gorong-gorong. Apa? Enggak kayak ngono. Panen iwak lur. Bu Ernawati. Oleh lur. Tak piro iki. Apa sing cilikane tau dijak move on nang Sakinata? YouTube. Ojo Badut. Ora apa-apa ya, ben terkenal kok. Ngomong-ngomong. Ayo lur. Oleh lur nyenengno. Iki gak sepiro pasti mau ta. Ojo Badut. Woh, iwake. Oh. Make menter ya, Cak. Kayak pangan regul. Pura-pura ta iki. Tuh. Iku lho. Tuh. Adek iki lho. Ero, tuh. Pura-pura iku. Tuh. Ini patut bae. Palsu kok. Palsu. Palsu jare. Kok kemerah kan. Toko era. Tak oper bau antara. Ya iya Pak. Jam ini apa? Jam apa? Kowe gak mulai ta? Kak. Oh, Siapa? Karni. Karni. sak tempo le lur. Arek-arek turu. Alah, mis iku mang critane nggupu aku. Lah piye? Lho, kena kul lho. Meneng-meneng ya kena kul. Bapak, kandhanono iku oleh wak gede. Cukup ini. Oh, Iwak apa? Coba repo. menter tok lur. Mari ngipas mari ngono kok ya nang ngedinganane. Lerak-lerak lur sawahe lur. Kena kerenang iki. Enak urip nang desa ngene iki tok lur. Mak gede cilik-cilik lur, wake lur. Apa panas iki, banyune panas iwake ya medun ya. Kan sakna ta. Oh, ini wah kayak apa lho. 3 kilo seangkatan. Engko kirim nang ngene. Kul, awakku. Luar ngipas. Ya dhewe tak dhewe. Iku ceritane mabung iku gak nek banyu blas ta. Loh, Tak empot tak 2 kilo. Dibedan awak kerja. Piye trimo iki koyo ngene dijiarno tak bedang undang diseneni tak bedhe wis aku jare. Sakno. Alah ngono ku lek petuk tukokno rokok lho ndak. Karjo enakan. Kowe tetep
Kerja wong enakan. Lah itu kok rokok kan nek tetep disampe lek awake pas posisi nang turi nanti. Lah masih ngono kok. Lah ini di plastiki utuh. Ngene. Iya. Anggi ceritane. Kateng akeh kowe kuwi. Lho kono. Gak ngerti masalah tempat aku gak harus menuntut. Terserah. 5 kilo lur. Ini mlebu YouTube kok rasan-rasan. Ojo patut. Ya ora Ibu Ernawati. Ora wono. Lho. Wae lho kok. Iku kadang pendulul-pendulul. Misal gak ono kayak perlak dah. Ada junjung iku. 5 kilo. Move on. Piye? Sak timbul lur. Keman 2 minggu ya turah-turah ya. Iwak tok. Berat kaya bumbu. Enak urip nang desa ya ngene iki tok. Aku teh iku ana iku bebek lu kono kok tengah kok. Oh. 6 kilo. Seangkatan lur. Lah terus iki opo? Nang golek. Ajuan tembok gede ya. Iya timbul buri kuwi. Kayak timbul getah. Ki sisa narono. Wih, sik sedeng kok. Tapi kok kene sing dibelah ya. Wong-wong dinyalan ini. 7 kilo. Ngono ku lho, wis alah. Engko kadang mau dodol pambi sore, dodol busa sepon ngono ku. Ceritane Mas 8 kilo. Lombok. Terus tuku Pira regane? kilo Pira regane ya? Engko tukokno tulung aku ngono, titip tukokno. nek kulak lho mbok ndilok ngono ta. Yoga ya kulah karo sapa? Mbak Usi. Dudu Mbak Usi. Kalau sapa iki ngono iki lho. Rio. Karo Rio. Terus Mbak mabungi nanti. Jere kan. Lah aku yo mulai aku ngono. 6 kilo lur. aduh gantian timbulmu kok